Assalamualaikum. Salam. Nah, aku Fitri buka kelas dulu, Bos. Ya alhamdulillah. Iya, naik kelas 3 tapi nggak boleh nangis lagi soalnya polisi mencari orang yang suka menangis. Pripun kabare, Bu? Oh, dia sehat mawon agak meter ini. Nggih. Nyambut gawe napa? Alah tasik ngoprok jagung gareng mateng iki. Sawahe bro. Panen apa, Bu, jagunge? Jagung pipil lho, Mas, Mas. Wong nandur ning sawah yo urung iso, ora ndek dhuwit wong tuku obat yo larang, apa-apa larang. Keadaane yo kaya ngene iki susah, jangan susah mumet lele. Piro sekilo, Bu, jagunge? Alah murah nek gur 6.000. Lur. Jagung mek 6.000, Lur. Apa-apa larang susah. Wong tani Obat-obatan. kabeh susah mikirne. Obat-obatan nggih sing larang. Alah. Obat-obatan nek ora dhuwit ora iso tani, ora iso tuku. Kalimantan, Lur. Jajan. Angel nyambut gawe ning Kalimantan. Weh, lah kok wis ngopi ya ini. Kok ora ngopi ya stres lho, Le. Ganti neh iki kopine kurang sitok. Mau. Loh. Ya mau to, piye to? Ngombe kopi nek ora direwangi golek utangan ora ngombe kopi lele. Kalimantan, Lur, nyambut gawe angel. Kopi ae njaluk iki lho, Lur. Aku. Iya iya. Ya. Wong susah desa iso. Assalamualaikum. Lah kan gawe kopi kok gelasnya dimplok piye ge jawani maksude ge? Piye to ki? Parah gawe kopi kok gelasnya memplok. Iya, wong tani iki nyelok suwi tambah makin susah. Nandur ora cocok karo asile lek tuku obat-obatan, tenagane ora diitung blas. Oke. Ah, jan gandinge jaran nak terno. Wes, Lur ngono kuwi ya. Ya wis, Engko dilanjut meneh neng info berikutnya. matur suwun. Oke langsung Oke, Lur, iki ngelanjut nih video sing mau, Lur. Ya ini saya lagi masak, Lur. Boh, nyapa ket mang kerjaane. Turu lah ya. Ya ini lagi masak. Ning sekolahan di kok rapot kok. Pas balik ini. Wes padha pagi rapot ya tibake. Iya. Iki sayur kacang panenan dhewe to? Tuku. Wah, tak kira panen dhewe. Enggak di panenan iki rong nandur, masih ngurusi mboke loro. Oh, alah. Ya ngene iki lho, Lur, wong desa is. Lek ra ndek panenan yo mek tuku. Cek larang Iya, kan duwe saiki duit. sayur. tuku lek duwe dhuwit ora ndek dhuwit ndek tuku apa untung. Utang. Barang larang, duwe angel. Weh. Angel Lur Kalimantan nyambut gawe, Pak. Tegalan sampai dadi alas sih lek batu to. Ngene iki lho, Lur. Urip pisar lho. Ya wis. Ora apa-apa, sing penting kan sehat. Wis ngono kae lho, Lur. Padha watuk pilek musim udan. Alah musim corona wis panggah enek. Ya wis ngono ae, selamat berjumpa di channel Klopo Digital mengko ning ning dina berikute tak video meneh Lur ning pawon-pawone sedulurku Kalimantan Timur Desa Bangunrejo. Wis ngono ae, terima kasih.